Diko kumbang dan sari
itu. Hanya ini seberang ini Pak Didi. Kono Pak Aryo kowe iki kono Pak Aryo. Nggih sugeng rawuh nggih Pak nggih, sugeng sonten. Kowe ngopo? Dengan usik iki jarane sing siji dengan usik. Dengan usik. Wes iki dengan usik dulu. Peneng kono wae nang, peneng kono wae, ning kono wae. Wis peneng kono sik dilik-dilik, peneng kono sik dilik. Muduna sapa wis sing kon mudun sapa? Oh, penontonnya ora entuk ning panggung. Oh iya, sing nonton ting mandap mawon. Aja dengan sik ben lewat sik, heeh. Dilik ben lewat sik, heeh. Sing cah cilik ben ning kene Mbak Tirimae. Sing cilik ben Mbak Tirimae ning kene. Heeh. Sing wis gede-gede sepuh-sepuh mang mandap. Sing cilik ben ning kene. No. Ngono. Sing nonton medun saja. Soalnya panggungnya joget, engko sing joget makne wae. Yuk, mulai meneh. Baleni. Yo. Sing nyetrem melu medun. Loro
celuk iran ngono gek moro. Kowe kena ora apa-apa. Mrene. Loh anak wedok. Nah, kuwi adine wedok diopeni. Adine wedok diopeni. Heeh. Adine wedok diopeni sik. Wedok. Kangkangnya do neng pinggir sih. Ya. Nah, kangnya coba adine nari sik ya, neng pinggir ya. Oh berarti jalannya mau mlebu salin tok ngono. Iya. Durung wis berani bangun budaya. Iya, mancen kodok ngono. Heeh. Adimu kok ayu-ayu ganteng-ganteng ya, Nak.